Antarja. Barat. Ya. Ridumawur mangawur woran tengaraning corit kang maguru kangsa tatakadya botol-botolo para panjriting aturangga esti ora kata ingkang tuca lalayo sabit keparat durung ado datakake nembe wae lemebu jroning wana Tegal Kurusetra lho kok ana satria sisik malang kadhak tengah dalan mapak nggonku lumaku bakal tumuju menyang pertapan bumi Ngaldaka iki Antarja mapan Bronoto Kartomarma bener jenengku Kartomarma klebu Nayaka Praja Negara Ngastina aku kadang werdane Prabu Duryudana arep menyang ngendi bakal mlebu ana pertapan bumi Ngaldaka arep nemoni kelawan Begawan Jati Pitutur. Begawan Jati Pitutur wis milang kampung jingko bagukuk Makutha Waton banteng galak bondan tanpa ratu. Padha wae njajah negara Ngastina awit bumi Ngaldaka pertapane mapan ana sakjroning Tegal Kurusetra pramlek mripate. Tegal Kurusetra ki mau mengko negara Ngastina. Lho kok wani-wanine bakal mejang kawruh babagan kasampuran urip kang mangka negara Ngastina ana pendhita jenenge Pendhita Dura. Antarja. Apa klebu kowe murid Begawan Jati Pitutur? Ya. Mapan Purutata. Aku murid Begawan Jati Pitutur arep ngopo? Kowe lah kena tak kandhani minggat saka papan kene aja nganti kebacut kedlarung nggonmu merguru kelawan Begawan Jati Pitutur. Waduh